Alhamdulillah dinten punika acara dipun paring lancar. Akhir mau esuk niki berjubel-jubel desek-desekan ten Sanggar Waringin, Mas. Ora usah aduh-aduh boleh tontonan. Ning warga mulya mesti ana sing penak, mesti ana sing rame. Iku punika Sanggar Waringin, Mas. Napa malih nek dipun barengi kerjasama bareng sound ingkang paling ses, ingkang paling gayeng. Sound napa Mas Firman? Oktanada. Oktanada Audio saking Telatah Truko, Kecamatan Kangkung, Kabupaten Kendal. Ingkang dipun padikani oleh Mas Eko Bobom. Untuk info cuk saged menghubungi Mas operator mriki dijamin gayeng Mas. Niki melayani tarling, melayani orkes of punapa kemawon ready beliau. Sukses selalu Oktanada. Yuk Mas, dibarengi lagu ingkang gayeng, ingkang paling terbaru Sanggar Waringin. Yuk, kasunyatan. Yuk, Sanggar Waringin. Terus. Wey, ora gampang nopo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nopo kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya. Kembang
sliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwananmu muga kowe enggal kita ketiku
aku sedo iki Wis cukup lalekno timbang atiku lara marga rasa tresno ra iso dipeksa Pasane kembang mekar ono ing ati nanging tutuku sedo iki ora gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Bintang kembangi tawon Nedengi wulan ketalan Kerlat kerlip kono sotyo Bukan broto asmara dasar angin gawa wangi tutut rasa lintang kembang dasar angin gawa wangi poso tutut rasa Banjaran sari lintang kembang tawang tanah mewah
Gerlap-gerlip Sutya Bukan Brata Asmara ada cara agen gawa wangi puspo dodo rasa Arom-arom burak wengi lir pancaran sari Arom-arom burak wengi lir pancaran sari nangis gununge gundol dadi iris bumine nasu wato dadekake lindho bumine wis tuwa cari kiamat wis arep teko iki pratandha tandane sing maha kuwasa bumine sabat gununge gundul alase dibabat bumi lara ati banjir bandang angge kirisi ucare wong pinter alase subur minangka pagering bumi urip alat tetep lestari aduh Gusti kula nyuwun kula niki sabut kata